Gamane wong pirang-pirang negara wong pati kon yasa pusaka sing ampuh kon dandake gaman nggone empu sing wis pujut aku gelem mati nek karepku dhewe cek awong pati ki mung do golek rekoso iki lho ana bolongan. Awon ndorante kok do diincim do diancam. Nek delok wonge kok persis anu krese urang. Kuru. Ndelok. Aku enek adus ora banyu. Wambune. Ora ngerti. Yen ndorante iki adus. Ora banyu sing dikonyoh nganggo kembang telon. Nek adus banyu waja, banyu gendongan pesalen. Iku raya barongan iku. Panjenengan sontake kaya ngono. Mlebu ora. Aku nek pijet ora didodoki wong. Dong, Pak. Kula. Ini lho didasarne. Ora ngrasa ora didak kebu, dadak sapi. Ndoro seh jangkung ora adoh. Jete wong kuwi lho. Kowe iki ngado, engko sing bocah wedok iki ning ngarep dhewe. Om tau-tau didak kebu, dadak bajal kroyok. Wong-wong lumrah. Sampeyan kula nuwun pun mboten usah wedi. Sak wingking sampeyan kula, sak wingking kula geger. Tak ngapurono ya. Ngawur. Memane kok wis lemes aku iki. Kula nuwun. Ayo. Kula nuwun. Apa kuwi? Apa? Kula nuwun. Apa? Kula apa? Tiyang. Aja ngaingu ning lawang to, lebu. Sampun kepareng. Nggih. Kawit. Kowe cocok lanang? Wadon. Wedok ta? Nggih. Wedok mlebu nek wedok. Kula nuwun. Lho, Kula mboke. Nggih niki mbok kula niki. iki kowe angan iki to, Nduk? Mboten niki tiyang kok. Omong ta kuwi? Nggih. Wah, tak kira gudel. Gudel semene. Malah moto-moto tok sing siji iki. Ini kita ngenyak. Ngapa diri hamba iku. Hamba barang. Mau urung kita mripate kok wis kula nunggu. Ngono iku mbok sing elek rupane iku. Rumasaku klotakan ki mantep. Wes karek dinan. Ning apa Nduk wis ndi lho? Kula nggih lare dusun mriki kok. Jenengmu sapa, Nduk? Guranti. Guranti. Kowe perawan apa soman apa wis rondo, Nduk? Kula tesih prawan. Mbok rada nyedak kene. Teng mriki mawon kok. Kowe sendi Pak, Tesih. sendi Mbok. Pun mboten duwe, mbok kula nggih niki. Oh, iki mbokmu. Iki lanang apa wedok ta? Asli ngeten kok kena nganggo jarit mombol-mombol. Lah niki wong kupinge men bolong kok. Oh. Ambil ayo, suwung. bolong ora bolong apa iso krungu? Lah nggih, sampean yo apik. Piye ta iki? Wong sampean niku bolong ora. Jane rambute krol apa ora tau jungkasan. Iku Aku ki wiwit lahir ora tau klower. Ora tau aku dicukur. Aku krungu suarane wedi. Oh. Nang wong cilik suarane kok bledek. Aku kok. Kowe do ngerti aku urung? Dereng sampean simpen. Sampeyan simpen. Aku Kiai Ondorante. Oh. Lali Ondorante. Ondo pelek. Janjine aja celemetan ning kene. Kan celemetan sampluk plesir wangmu. Alah. Dereng ngerti kondange kula nggih. Kondangmu apa? Tanggal 20 ni pentas. Iya. Lho, ora percaya delengen sak tanggal 20. Wis kowe iku. Lho iya. Tinju. Wah. Tinju. Kowe kuwi Musuhe kepinggal ae. kowe ki ora cocok nek tinju. Awakmu glomyor kedagingan ora tau olahraga kok tinju. Woi, ndane gulune. Aku ki akeh sancatan gawe seklengkengan. Nek butune golek dhuwit. Engko bali enggak? Ya bali sajake ora digatekke. Wis iki enak.
Nggih. Kowe mrene iki rak medayok to. Lah nggih. Medayok iki nek rung kon lunga sing di omah aja lunga. Lah menyang Iki tatanane kene. ngendikan kalih niku mawon kula nggih. Sing wis tak kon lunga ya lunga, sing durung tak kon lunga aja lunga. Iki tatanan kene. Oh, Genti genten to. Lah iki sing telu iki do lunga. Ah wis kowe lunga Ya dhisik. iki tatanan kene. Pokoke ya ampun kan lunga lah kula pripun. Aku durung kowe ngenteni kok. Nang teng jaba mriku mawon Ya wis nggih. karo. Sing kula lunga. Heeh, kowe ning jaba kono. Njaba kono lho. Wis kene nang jaba kono. Tunggone ya raman. Ya kae mburi kae. Dopek nangka. Nangka mburi kae. Ah kok nyamburi kono to engko nek mbok menawa apa-apa. Nggih, Pun. Ya lah ana akeh. Nggih. Wis kono do amek nek arep mangan telo mentah apa gedang mentah kono wis do mangan nek kowe doyan. Biasane nak tawa-tawa ini ora ana dhewe. Mm. Monggo. Rene Nggih. nyedak kene jenenge sapa? Guranti. Nggih. Wis prawan to. Tesih. Wih, tanganmu le cilik-cilik to, Nak. Ampun didemake tangan kula. Wah, nek tok abang-abang ki tok pacar iki. Wah, kula cak. Wah, tunggu pacar iki, pacar banyu iki. Nggih niki ngersakaken ngunjuk menapa mboten wong kula niki wong dodol kok. Loh, dodol apa kowe? Lah niki lho unjukan niki legen. Wah, iki ya. Kelangen aku. Oh, nek kangenane jenengan anak sing niki. Wah, Tuwak niki. Iya. Nggih. Iki malah kebeneran pancen awakku lagi lemes. Oh. Pirang-pirang dina iki aku ora duwe rasa akas. Monggo. Waduh. Wah, Lah niki. asli iki, Nak. Nggih niku mboten campuran Kowe metu aja ning kene. Iki driji kula kok sampean remet-remet niki wong drijine kula kok. Oh, iki drijimu ta? Nggih. Guranti, Inggih kula. rene nyedak rene. Nggih. Kowe ngono ora gelem tak jotosi malah. Nggih nggih kula nyedak ning ampun di anu. Kowe ora gelem malah tak tekak kowe ora iso mulih. Ampun. to. Pijetono sikilku ki, Nduk. Lah kula bakal malah kan pijen napa. Wis kare gelem ora gelem ora gelem. Nggih nggih tak kula tekek lho, kowe, pijeti, tak kula tekek pijeti kowe. nggih. Bayare dobel. Karo rengeng-rengeng, Nduk. Lah aku nyer kon rengen-rengen apa? Gelem ora gelem tak tekak. Paman niku kok nggih terus anu mawon to? Ayo, Galak ya. kene. Wong kok mawon sing nyuwara. Sudi. Oh, lah sampean Sudi, mah suaramu wis ketok iman supikimu, suaramu mesti ora apik. mesti kaget to. Mesti kaya lampor suaramu. Jojo. Wis sae-sae sam kono nduk cedhaki nduk. Tak sae ya. Pun rada mriki sampean. Asli tenan ki, Nduk. Kan iki asli iki. Wah, seger tenan iki, Jan. Jan pancen aku yo ngelak. Wah, banget. Wah. Iya, iya. Wes. Rada mantem mboten sawet-wedi le meteki. Tenanan. Wis mawon. Niki tak
Rating malah dikeberi. Kok ngene mainmu ra kucing. Iki cek nyanyi. Cek iki wis ora karo-karuan parake. Aku duwe pitik tok kong. Dino. Tak pakani cakung. Iki piye Dong saiki dirungokne wae coba omonge omong apa ngono lho Dong. Pun gramyang iki. Lah ya Iki mabuk. Ndak walu. Keliru tak sampluk. Ndak walu pakakno asu. Dadat kenet des. Nganggo kabeh. Tron oh ya duwe wulu. Sopo arep mateni aku? Sopo arep mateni aku? Ojo mawon iki monggo njuk meleh. Ngombe. Anu, ilang masang rada kebak wae. Oh, kebaki nek Kebaki lho. tambahi kebaki. Nah, monggo monggo. Iki yo kesemprotan iki lho, Dong. Nek rating kok geberi kok malah. Kok reteng Mripat. Dirungokne wae. Mulai. Pripun? Tilem. Iki ganti nang tanganmu lho, Dong, tanganku tak alih. Lus-lusen tanduk. Nggih, kula inten riki terus kok. Lus-lusen tanduk Nggih, ingkon tak lus kene aku. iki lho, Nduk. Nggih. Sing iki lho. Iki. Oh iya. Jo ngene aja kok malah aku iki lho mau lho njaluk piteki sing iku lho iku. Kowe do mrene arep mateni aku. Lho. Malah ngatur unjukan kok. Malah ngombe meneh. Nggih niki kanten sithik tok kok. Ora. Tindak nom. Ora iso. Wis to ora iso. Nggih niki dendek sik tok. Ora iso mateni ondorante ora. Mboten wonten sing ajeng mateni Sing wani men sinten? Amarga kowe iki ora ngerti pengapes aku kok. Lah nggih upama ngerti. Ngerti men aku dhewe. Lah kowe dhewe ta ya kowe. Aku iso mati kok. Ora iso senajan sampean niku ngerti dhewe nek ora iso mati. Iso Sampeyan kek. niku pripun? Iso yo kek aku yo iso mati kek. Mboten iso. Aku iso mati Nek nek iso mati niku pripun to carane wong nyatane kula krungu kondange niku mboten iso mati kok sampean niku. ditumbak bengkung, Oh. dipedang melengkung, Oh. disebul melembung. Dipakani kangkung. Ning angger tanganku iki dirante nganggo rantai emas. Oh. Kudu wong sugih. Wah, niku nek wong ora suka ora iso. Kudu nganggo ragat, nek ora nganggo ragat ora iso. Rantai emas. Rantai men kudu emas nggih niku. Njaluki. Aku ora iso mas. Mula niku padha karo mboten bisa mati sampean niku wong. Iso. Nggih. Malah rantene digo mlayu. Iso. Ning ra. Ngombe. Ngombe jok meneh. Malah anggere nyebuli rai. Beraber. Wong kontut yo ngomong sing gaper iku ora cangkeme kok. Lah apane? Buri. Rasul. Aku iso mati nek dibonto nganggo rantai emas.
cancang sikiling gajah dikitik embun-embunane. Oh, dadi isane mati niku anu nggih dirante-rantene emas. Terus dicancang nggen sikil gajah. Iya. Gajahe dipetik nggon-ngonane ngono ta? Yo, terang. Bodong kecek karo gendut. Nggih. Iki mumpung kahanane iki ora sadar. Nggih. Iki dibondoe dhisik. Bondo nganggo kekuatan tali dhisik. Oh, nggih. Monggo matur nuwun. Kahanane iki ku aturno, kowe bener pesek sen. Mergo ya ora nggawa rantai mas awake dhewe iki. Bondoe sing. Aku moto. Kowe iki manut to. Lah gandeng kok iki. Loh, aku dikapake iki. Loh, Setara manus to. Oh, meneng wae. loh. Tak toto apik ngene. Cekeli wong telu budi. Nah, ngombe. Oh, Enggak angger ngombe ra. Ah. Yo ya. Policek kowe. Licik. Tanganku kok bondo. Arep apa? Sing ngandani kowe sapa? Kowe kok ngerti tanganku kok bondo? Ora ngerti. Nganggo emas sak driji kandele. Ora ngerti pokoke tak bondo. Wah, iki kepiye? Wah, Ayo saiki digawe rata to. Ayo. Ayo aja putih. yo.